Manukku piye balen iki? Servis ping pindho dadi. Manuk manten lincipne piye iki? Pak Dalak glokok jareng. Piye le? Semua iku iki rasane cemenu to. Meteneng wedine per iki lho, Pak. Wis bar sunat apa belum? Wis anu kok rame-rame kae kok. Pirang tahun rambut servisno kuwi? Yo ora lali wis. Kudune servis lho, pendak pasar pisan kudune servis kuwi. Walu, wow, pendak pasar kok wong duwe bayi ae nak. Wis kok manut to? Iki bal apa iki lho, Pak? Kok yo sing alon-alon kok, Pak. Coba testere. Piye tegangane muni. Lho, nek tanginan iki. Ora iso ngomong seminggu rang. Dari tegangane pulo le. Nek esuk tangi mesti aja ngapusi wae. Ora iso tangi, Pak, meken gede iki seminggu rang. Saurunge seminggu ki lho kan yo tanginan. Kekukur. Nek esuk kan garuk-garuk penak. Iki piye enake di anu nek servis. Ben iso nguyuh lancar ngono. Terpaksa kita servisnya yo le. Alah manut to apa ben lancar rasane cepet lho. Ben iso lancar selawase urip ora ngene iki meneh. Lah yo ndagake kok. Aku iki duwe arep kok luar negeri. Alah yo anu regane larang le. Alah ora betah iki lho wis lah kok. Yo Pucuk ora iso ditokno iki. Tak tulis ya. Walah iki larang daipo le kok ngantek ngene iki tak. Walah lah cuma itu seminggu apa? Seminggu gue seminggu. Iya. Tak pucuane tak kurangane sithik ben iso gampang oleh ngolah. Iya. Menenge le. Jakot jaran sembrono. Aduh legane Pak, rasane plong apa. Penake Pak. Lega wong gerang mbok uyo iki. Pesing kabeh rasane. Cek. Mundur sik ben Walah matur nuwun Pak, rasane plong tenan lho. Penak. tak rokokan sik le karo ngurusi ki lho di servis sisan apa ora apa ben ngono ki wae. Nah nek servis sisan iki piro Pak? Tuh 50 ta. Waduh, wedhus tok. Ya wis ora apa-apa, penting gak mampet neh. Tuh 50 lho. Iya, lak dole wedhuse buku kok. Alatku kita anyari terus oleh. Apa meneh taune saya tuwa 2022. Wah, anyar ana sing saka Hong Kong. Ana sing saka Taiwan. Aduh, wah, Wis saka luar negeri kabeh. Serba orisinil. ya seneng jalan-jalan gitu. Mulakno tak undano terus regoku. Tuh 50. Apa meneh sing iki le? Pak ini Iki saka Taiwan le, regane 50 yuta iki. wah, barang ngono kuwi 50 juta. Iki 50 juta iki. Indes, jenenge apa nek le jenenge le? Inden le iki. 2000. Lenden. Apa bodem? Pesenan cara niku suwe. Ora sembrono. Ning ki asline marayo. Pemanas. Mana? Ben gampang lentur, gampang cepet garing. Oh. Lho. Lak yo mateng ngono kuwi engko. Pemanas lho iki. Langsung kuwi. Langsung iki pemanas e engko lagi kuwi diketok ben ora ulet. Tenanan ora arep marahin tergaring engko pinggu, Pak. Iso menengo rasa sakian. Pak. Panas, Pak. Ya ada kok malah mentrunge rupane wireng misal. Lah nukano skincare neng yo. Yo sementara ngontrol sih ya ape diservis ben ora ulet. Ngono. Yo. Langsung. Oke. Kurangi sithik lho iki. Cek pedawan. Kukune cepet iki.
Weh, tenan rak rasa. Pandan ya. Ini dari mana sih terakhir le? Bar ditepak tanah sih langsung iso mumbul-mumbul kono. Tenan ra, Pak. Oh, iso dibuktekno le. Alat saka Taiwan. Panas e. Wes, Pak. Wes, jajal kumpul-kumpul. Wih, yo tenan. Wandan Wih, kok tenan. Mantep iki. alat regane ket yo to. Ya wis matur nuwun, Pak. Angko pele. Iya lah. Duduk lapor ini. Manaku lincip terus kok, Bro. Yo. Nanti kamu wae buang sak mari ta. Jejer-jeran aku. Seminggu wis sok itu. Ndak mapan tak balik sik aku. Kenapa le bibi tangisan teko kene? Manaku lincip naiki. Kok Piye is- balike? Wis ora usah tangisan, bibi kok tangisan wae kakek cocot. Oke, Gen. Pak, arep servis ketiga. Biayanya mundhak apa medun? Padha karo kancamu lho le. Tuket Hmm. duit duit apa ora? Ada, Pak. Mas, Santai. langsung le ditangani nganggo alat saka Hongkong ya. Rena aku apa servis, Pak, calak. Lah ya iki dipanasi iki ben iso lentur. Kaya kancamu mau. Wes menengo, kakek jangkem. Panasi sih ya. Oke, Pak Calak. Kaku bener. Ampune sangat-sangat apa, Pak? Masya Allah. Runtuh iki, Pak. Iki le, jajal tak deloke lah. Masa lo kebablasan le, ada melindis kabeh. Runtuh. Ndak piye, Pak? Solusine iki piye-piye? Ora apa-apa langsung diservis le. Malah gampang malah empuk. Iki piye, Pak? Iki piye, Pak? Solusine iki piye? Tek mluntuh iki. Wis rasake cakep le. Siap-siap le tak mulai. Ya, Pak. Ngurangi iki ben ora lincip meneh. Meneng le. Ora kroso le nang aku mau. Gak kroso. Alat tradisional kok Taiwan kok. Ini yang pertama, Pak. Gak kroso tangan, Pak. Tak delok tegangane barang le. Nganggo tester barang. Wow, lumayan le. Nek iso tanginan iki. Kita lem sik ya le ben aman, Pak. ben ora kuwatir tukul nah. Le, dari mana sih? Masya Allah. Opo ini? Ya, Pak. Aduh, perih piye, Pak. Aduh, perih. Iki garing resi le. Loh, kok ilang nang ndi, Bang? Yangkrik, kok mang barang apa kuwi, Mang? Tulung. Barang apa, Mang? Lah kakekane sapa, Mang sing mbok
Biar tak gue moles malah mbok untal. Kan ngene bocah iki. Wes le, jajal gue mumbul-mumbul kono rak langsung mari. Oke. Alat canggih kok le. Piye le? Ora kroso ora? Kroso. Pak, oleh jogetan apa Pak? Mari. Bebas Oke, Gen. Ora usah mikir uripku, ojo susah mikir dalanku. Mergo salane uripku iki dudu urusanmu. Dalan uripe kabeh manungsa, becik ngetite Allah ketara. Eling-eling kabeh kuwi kanca urip pisan, ojo gawe lara. Ojo lali lur. Di-subscribe, like, and share, komen. Dan jangan lupa channelku Mas Rasto Channel, like and share. Bagi si kurung surat monggo 24 jam buka terus. Salam guyub rukun, salam waras sekabehane WKWK.